murungsung kusung-kusung ya ora maido. Malah kena pengaruh Mbah Dono sing nganggo aji pengasihan. Dadi ratu ki nek ora rangkepan ya ngene iki, dadi lurah ki nek ora rangkepan ya iki dudu rangkepan kathoke. Dudu rangkepan jakete ning rangkepan ngelmu kebatinane. Waduh. Wa Siwa Kuntadewa, Pak arep dadi apa bangsamu, Pak? Aku ora pangling kebukane beda pancen. Ladalah. Munggah gunung mudhun jurang. Aku nyawang kaendahan sing becik, kahanan sing apik, desa ngadesa. Aku ngliwati buk mongko bruke rada gedhe. Arep menggok ngetan ana tugune. Mongko kidul dalan ana sekolahan kok dhuwur tingkat. Weh. Menggak-menggok nelusak-nelusup tekan ndi ngliwati kuburan karo bali desa. Weh. Oh, iki desa abean to iki, aduh. Desane kok apik, rakyate kok rukun do masang gendera, masang umbul-umbul. Sapa ya pamonge ya? Apik emen. Weh, lurahe mesti iki lurahe. Memper disengkuyung karo Nonoman Karang Taruna, mulane maju PKK-ne ya maju. Desa ngabean iki ngabean. Lho, kene ya ana dalange ngabean. Oh, wayange wis ora duwe. Monggo jane bakate apik. Suarane kungtur ya mempeng temenan. Ning wong Karang sing jeneng nek wong tani gamane pacul karo arit karo susukan. Nek wong ingu kebo sapi gamane keranjang karo arit. Nek bakul gamane timbangan, nek dalang gamane gamelan karo wayang kok didol ya. Putra Pandhawa tata gati Wisaya mangindri yaksasa Rama Ruta Wirayang Apanca Bayu Latala ngabean kok rame-rame latare jembar kemrenggeng lho swara wo selawatan. Sapa ya sing mandhegani janing lagune kok apik-apik temen le ngarang lagu. Syukur. Bagus endi? Digdaya endi? Lho. Kok padang-padang wonge rubung-rubung lanang wedok do nglumpuk ki. Oh, nggone Pak Lurah. Lho. Kok gelar-kelir ana gamelan wayangan to ngene Pak Lurah abean. Ngopo ya apa mantu apa tetakan? Lho sindene 5 nek dagelane lanang apa barang wiyagane ora ana sing enom. Tuwa-tuwa ning pinter-pinter dadi tuane tuwa kerambil kiring temenan. Tur nek wiyaga tuwa biasane betah turu.
Lho. Wayange kulit adate ngabian iki wayange golek ki kok wayang kulit. Oh, sing golek sesuk neng Pekutan. Sapa ya dalange ya? Oh, kono ana dalang muda jenenge. Oh, dalang totok to iki. Mandhek wong nunggang kereta. Gandharwa rambuté gondrong mripate mencorong kaya singa barong ngendhek marang lakuku buta ngendi dangkamu kok kegelang ula welang kalunge ula dumung weh suarane apik gandem temenan iki nek dadi dalang utawa wiraswara apik nek dadi dagelan eman-eman peyayine iki wong ditakoni kok buta ngendi lan sapa sing dadi jenengmu Kaliang kabur kanginan kandang langit kemul mega tak takon karo kowe cah bagus jenengmu sapa kowe Janaka ngendi kasatriane Madukara bojomu Sembadra karo Srikandhi kowe wong lanang bagus ning wayah pirang-pirang prandene ditumpuk tunggal sekamar padha rukun sing tak gumunke lenggiliri piye kok wis ngerti karo bojo ngerti karo jenengku anakmu lanang baku jenenge Angka Wijaya ya Abimanyu iya apa ora iya apa dudu iya lah ya ngono kuwi member kowe ngerti jenengku ngerti lelakonku awit aku satria sing kondang dadi neng ndi padha presa padha ngerti proyalamu aku ya ngerti kabeh kurang ajar arep menyang ndi nderekke Koko Prabu tindak marang negara Ngastina perlune dawe Bapa Guru Dana Ngastina ana Pendhita Linuwih jenenge Begawan Cakrabawana nderek ngaji aja bali lah kok ngendhek lakune kuwi wong ala sumur ki nek banyune bening adoh digoleki pendhita ki nek gentur tapa dukun ki nek mandi adoh diparani regane pira dibayar dudu sumur golek timba ning kudune timba sing golek banyu iya apa iya iya cocok bali ora aku sing ngadang-adangi nyelametno para Pandhawa nyelametno jiwane wong Amarta ora enggal minggat malang-malang putung rawe-rawe antas trajang wangkingan wangkingan aja maneh getih netes kulite wae ora babak dudu aku sing ngampuh ning kleru le nggunakno kuwi pusaka Linuwih pusaka sing mawa kodam nanging gandeng luput lemun nggunake
ora ndayani mulang kaya guru khotbah kaya kiai nek gelem ayo bali kowe cilaka nek mbacut nek kowe mbacut cilaka ora peduli njaluk tak wales mati sawurmu ngledake kok sanggon-nggon ora apa-apa sing penting nyelametake kowe kok ora dibanting cokoten tak banting tugel balunge tak cokotke mati akeh rondo kempling akeh wong wedok sing do gemblung wong meteng wae sing lanang kon golek cengkir gading digambar Janaka digambar Sembadra men laire kaya kowe karo bojomu ora ana wong meteng golek cengkir gading kok digambar jiweng kok digambar buta ana apa ora ana iya omonganmu kok pinter cocok ora cocok nek cocok bali trajang panah sawurna ora mati kok tibane meh padha karo aku iya kleru sing cukuk kleru kepiye Janaka sing apik ya ngene iki sing bener ya aku iki Janaka kok ora nganggo gelang sing apik Janaka gelange abang ngene iki Janaka sing asli ayo tandingono aku trimo kalah aku Sena swanggang kara Sudipya sawara-wara ageng nyokang pindha gajah situ bondo panunggaling kadang bayu Janaka nganti kalah adikku butuh alasan rambuté gembel mripate mencereng kaya singa barong ngadang dalan tak takon wong gedhe dhuwur jenengmu sapa kowe Werkudara ngendi kasatriane Jodipati sajahe buta ning dukun ora ning dukun mbaing dukun aku kok ngerti lho cocok ora iya jenengmu sapa nek kowe wong pinter bedheken jenengku sapa aku ngerti jenengmu kok kowe ora ngerti karo jenengku tanding karo Jamprong dikembari kowe bali arep ning ndi Ngastina ndereke Durna guruku mbar paji nunggang kereta perlune ngaji golek ngelmu karo Sang Begawan Cakrabawana. Oh, kowe kesasar. Atase kowe golek banyu kok nggawa keranjang. Mangsa bakalan tuwa. Pendhita pinter, pendhita linuwih, Kiai ampuh kuwi ngamarta ora kurang. Kakimu Begawana biasa dikedhuk 3 taun ngelmune ora entek. Kae tilas ratu dadi manten terus mendhita dadi kiai. Iya. Durung kuwi sing jenenge Kiai Geseng. Ana
Kyai Geseng senono maning pinter titis aos. Ayo bali kowe kleru. Bacut nek ora seneng karo Abiyasa, merguruwa karo Begawan Seta. Kae tukang perang. Ngremet watu murup dadi geni. Santet tenung ora bakal temomo. Kuwi ya kakimu Begawan Seta. Kok ngerti? Cocok, cocok. Ayo ngarepe cocok, tengahe cocok. Mburi sing sok angel. Golek ngelmu karo Cakrabawana. Ora ana ngelmu kok diderke kejaba. Ngelmu sing mawa narkoba. Ngelmu sing mawa sabu-sabu. Lingiderke umpet-umpetan delik-delikan. Kowe kenang narkoba, kowe kenang sabu-sabu. Iya, kowe buta ning ngomongane apik, cocok karo ngelmuku. Lah iya. Durna bapak, aja njar Werkudara kuwi pengacuh, kuwi butuh alasan, butuh racun, butuh racun. Pateni wae njar, dipateni kowe muridku. Murid kudu manut karo guru. Perintahe guruku tak pateni. Nek pinter patenono aku Werkudara. Ayo. Tendangan jarine sikilmu kaya sikile Messi, kaya sikile Ronaldo. Orane aku mundur. Wah, khotbah kaya kiai. Mulang kaya guru. Mati. Mati kowe. Weh, kok ngene apa jenenge mati? Werkudara, patenono njar Werkudara. Manuta karo gurumu sing jenenge Darna. Darna kok Darna matamu kowe. Kowe ngina karo guruku. Arepmu apa Pancanaka? Bapakku. Apa nggar Werkudara? Metune dobel. Aduh bayarane kokean iki nang metune dobel. Tak odet Pancanaka ora mati. Urupane kok kembar karo aku. Aku Werkudara ngagul pawenang. Kowe Werkudarane Durna. Aku Werkudarane Pandhawa. Wah. Arep apa ora melu-melu. Menang apa Pak? Nak menang aku diujuri. Kene. Diujuri dengkulmu. Ana buta ngadang dalan. Pamanmu Janaka dikembari. Aku ya dikembari. Nek pancen kowe anak anung eneng kita sing arep nyambung riwayate wong tuwa, njaluk tulung buta kae rampung. Aja melu-melu, Pak. Ndingkluk milu ndingkluk dengar milu dengar ya ben to ndingkluk dhewe dengar dhewe. Kowe jenenge sapa Antasena? Wis ngerti takon. Kowe bocah ngendi? Bapakmu Werkudara, ibumu dhewe ora ngayu. Iya apa dudu? Lah iya.
Arep apa? Diperintah bapak kon perang karo kowe. Gelem ora? Lho kok ora? Awit kowe perang karo aku ora kelakon bisa ngembari. Sebabe antasenane ming siji. Oh, wedhus. Aku ngalang-alangi Pandhawa aja nganti kecemplung juranging neraka. Juranging sabu-sabu bela karo Begawan Cakra Bawana karo Pendhita Durna padha karo ngelmuku. Piye? Tak penggak ora gelem. Njur piye? Aku gabung karo kowe aku. Kok banter temen ora dadi ngopo Janaka kula kawon Bapa Durna Werkudara aku ora wani aku dikembari Antasena malah gabung gabung apa maca nek gabung temenan sesuk kudu melu apa ora ra aku gabung kene aku Ger Kuntadewa wonten dawuh Bapa Penemban nek wani aja wedi nek wedi aja wani niki godha ngelmu mawa laku japa mawa tapa niki godane wong golek swarga godane wong golek ngelmu lajeng kados pundi mang tandangi nyuwun pangestu Kalono kalayatan takut maringkut ringkut siungnya katon maringe ringe angisismo mo Prabowo sindung riwut bayu bojro ana buta njlegodro meh sundul ngantariksa untune sepacul-pacul gegelang ula welang Janaka kalah Werkudara kalah buta kowe jenengmu sapa nek kowe takon karo aku jenengku Yudha Kalakresna Yudha Kalakresna iya jenengmu sapa kowe Kuntadewa ngendi negarane Ngamarta bojomu Drupadi anakmu Pancawala iya apa iya kok ngerti bapakmu Pandhu Dewanata ibumu Dewi Kunti wadanamu aku ngerti aja ngadang dalan aku tak mbajut merguru marang Begawan Cakra Bawana guruning para Kurawa tak alang-alangi mbajut tak alang-alangi nek panjen ora gelem semingkir mati ndak labu magang wirang karo aku njajal karo aku sak budimu bisa ngembari aku ora ngembari kowe malah kowe ngembari aku apa sing bisa ngembari Werkudara ming kowe
ngembari Janaka kowe buta aku ya iso dadi buta. Weh, buta aku ya londok. Kelemah-kelemah karepe. Gelem-geleme merguru karo Durna. Durna kae guru ning dudu digugu ditiru, wagu tur saru. Ya ben bener. Kuwi buta kurang ajar, buta racun, buta penyakit, buta dawel kasut. Buta Jawar Manik. Jawar Manik ki apa? Mbah, ora wawuh. Karepmu piye? Ayo sak butimu tanding karo aku. Aku apa kowe mati bareng. Wah. Demening utamaning nata Narendra Berbudi Bawa Laksana Lire Berbudi iku mangkono Lepatipun Kang Raka nyuwun pangapunten Yayi Kuntadewa. Panjenengan mirsani ora nganggo gelaring lahir netra nanging ngangge batos. Sinten pun Kakang? Koko Prabu Lepatipun Kang Rayi nyuwun pangapunten kula timbangi dados raksasa. Nuwun inggih. Lah kok kepareng panjenengan kula ngengetaken yen tindak dhateng Ngastina kejlomprong dhateng racun. Kalebet dhateng jurang kasengsaran. Menika pasangan wuwu Yayi, pasangan wuwu. Kenging tindak dhateng Ngastina nanging kedah pamit kalian Kakang Semar. Yen Kakang Semar mboten ngideni pomo-pomo menika pamong sejati Yayi Kuntadewa. Bapa penemban Durna. Nggih. Nek wedi aja wani, nek wanyi aja wedi. Manut karo pamong apa manut karo guru? Inggih. Nek manut karo guru ayo budal. Ning nek manut karo pamong aku tinggal saka kraton Ngamarta. Ngelmu tak gulung bali meneh. Kapala ngomlumpat kadadeng munembrut lajeng keparingipun nyuwun pangapunten Koko Prabu. Sing gedhe ngapurane Pak Dewesna saka ampuhe Mbah Durna nganggo aji pengasihan disawatake Siwa Kuntadewa gugur jiwane. Paman Janaka lumuh atine bapak sing rada kenceng ning belane karo wong tuwa. Antasena, iya. Lah kok kowe meneng bae lambe setumpang entek kari Semerang. Tetep nekat nunggang kereta. Apa kelakon anak kerengan karo bapak? Apa kelakon kewula wani karo ratu? Dadine apa bangsaku? Dadine apa negaraku? Akeh ora perang ora gelut ning kabar hoak, kabar palsu. Iki wis nggegerke jagat, ngelek-elek wong sing ora ning nyatane. Gawe teror sing ora genah. Sing tak tanting Pak D. Iya. Gandeng penjenengan botoh Ngamarta pemomong Pandhawa tanggung jawabe. Antasena iya.
ora mundur semene tak golekne Kakang Semar. Kakang Semar njaluk tulung Kyai. Kayune pur wasejati Pangira jagat kadang kenar karo angkasa bumi bangkah pratiwi ayate ayu bajra nalika swana pansak nyata laju lampahe Prabu Kuntadewa nitih krata bebarengan kalian Panembahan Durna den gelak lagune sinabet pecut nyongklang playuning kuda bandang munggah ndung mudhun jurang ngliwati gelagah alang-alang Dyan Janaka lan Werkudara nungka ketang tresnaning marang Sudarawerda kawuryan Antasena miwah Natandharati mung usap dada unjal napas arep menangi lakon apa pepuntane ngrembak ngambah ngawang-awang golek banyu bening wong agung ing Dwarawati sak temah ndayani dadi gara-gara ndayani dadi gara-gara jroning gara-gara wayang
gunungan temancep tengahing kelir yen denarani kayu jenenge kayu trisina tri telu sina padon padone telu wong mayang nggambarake jagat telu jagat dhuwur jagat tengah jagat ngingsor guru loka indra loka jana loka jagating dewa jagating menungso lan jagating para lelembut kayu Purwosejati mawa pang papat kalima pancer mawa pang papat kalima pancer eling-eling wong Jawa dene mut-mut sedulur papat lima pancer ya kuwi kiblat papat lor kidul wetan lan kulon Bali ana tengah-tengah mengku piwulang legi paing pon wage lan kliwon wong duwe gawe milih dina wong mantu milih dina ngedekake saka guru gawe batur milih dina tumrap kang ngerti marang pitung ora musyrik tumrap agama ning golek slameting urip kuwi kegolong ilmu dudu agama legi paing pon lan kliwon yen legi mapane ana jagat wetan mapane ana jagat wetan kang manggon ing kono dewane jenenge Sang Hyang Bathara Narada mula adakane nek bayi lahir wetone legi lek nanang ora pati bagus nek wedok ora pati ayu ning jiwane luhur watake jujur awit watake Sang Hyang Rada lempeng kenceng batine kosok baline ngancik dina arane pasaran paing manggone ana jagat kidul segarane geni kewane macan wujude galak dewane Sang Hyang Bathara Brahma nek bayi lahir nganggo petungan paing kuwi kanggonan sesongaran kanggonan dosa gampang panas baran meletik pikire awit dayane geni dayane Bathara Brahma ning gandeng kewane macan diwedeni marang kanca diwedeni marang sanak lan sedulur aja maneh nyengkerem gereng krungu suarane macan wis kamigilan ngancik pon mapalne ana kulon kewane iwak dewane Sang Hyang Kamajaya mulane lamun bebrayan bisa kaya Mimi lan Mintuna kaya Kamajaya lan Dewi Ratih nadyan ora bagus akeh sing tresna ora ayu ning akeh sing padha nglamar ora bagus rupane ora ayu wujude ning bagus jiwane luhur bebudene ngancik ingkang diarani wage manggone ana lor urupane ireng dewane Sang Hyang Bathara Wisnu kewane kewan gagak dayane Sang Hyang Bathara Wisnu ndarbe kawicaksanan ndarbe kaluhuran kawibawan ora medeni nanging mawa pengaribawa awit dewane Sang Hyang Wisnu mapane ana sisih lor ingkang ana tengah jenenge kliwon kang ana kliwon dewane Sang Hyang Bathara Guru urupane ijo eling deneling ing kono upama dadi guru sugih murid dadi kiai sugih santri dadi dukun akeh sing padha sowan lan merguru gentur tapane kang sinabda dadi kang ginayuh bisa katekan kang sinedya apa sababe dinggo marang wong Jawa kang bener kuwi tilarane para pujangga jaman kuno kang becik nggonana kang ala sing kirana nek wedi aja wani ning nek wis wani aja nganti wedi awit bakal gedhe pacobane mulih marang gedhening gara-gara adem ayem tentrem
miot langeneng kaleng janaglar bangga muncar sore-sore lan ayo padha dolanan rame-rame dadak Ketuk asale saka telu ngantuk iku kabane apa ketuk asale saka telu yen ra petuk atiku rada gelem
ming sak gethuk terus heeh ning digarak weh gitu oleh gayeng temenan dasar warangganane ya wasis-wasis heeh penyanyine ya apik bintang tamune kakung ya pinter tur betah melek pisan iya kancane semangat kabeh arepa sepuh ning kaya tuwaning krambil dadi krambil kiring santene kenthel temenan wawasane pengalamane yagane utamane terus ngopo nderek nyengkuyung karo pahargyan wengi iki nggone kagungan kersa silaturahmi keluarga besar saka Rama Lurah abehan kene kang ibu karo warga masyarakat dibantu sing saka Tangerang, saka Jakarta, saka Bekasi, saka Banten. Wong iki syarate ATM. Apa? Kulak dek winginane aku kok truk. Kulaan karo piyayi abehan kene. Jarku ATM ki nggo njukuk dhuwit kok jebul dudu. Alah. Wong nek pengalaman ya ngono kuwi, Truk. Awak dhewe ketinggalan zaman. Duit 5.000 nganti musuh. Nganti akeh kurumane diuntel-untel. Angger duit 50.000 srempetke nggon kupluk men sing wedok ora ngerti. Nek ora duit-duit 300 dibuntel kelaras dakek nyingsor mboto tumpangi nganggo dongklak pring men ora konangan. Nek wong lanang jaman biyen ning saiki kudune lanang karo wedok kudu bersatu. Seiya sekata sehidup semati tegese S4. Iya. Kaya pinter-pinter ngono. Lagune gethuk reng. Iki eneng layang sing teka meneh lan mau sore sing urung diaturke. Apa wae ya tak cepetke. Wong aku njaluk rukun iman dikai rukun Islam. Dinggo ora. Iya. Sing urung diaturke isih akeh. Sambel kemangi ya durung. Glathik glinding ya urung. Ya sing mat-matan sik. Iki eneng layang di dalam amplop. Wah mundak mau 50 saiki 100. Nyuwun lagu Selendang Biru saking Danang Handika Pekutan. Saka Mas Danang to? Heeh. Fotokopine Lurah Abehan ora rawuh. Sapa lah Sugeng Pekutan? Kok fotokopi? Heeh ning bedane nek Sugeng Pekutan rakyane gagah, gendut wetenge. Ireng kulite. Tontonan ngendi mesti menyang. Anggen nonton wayang wis njagong karo udut wae. Wis ora kuat udut sing nang mbune blekusan kenang kukuse ora ngentut wae. Iya. Glathik glinding sik. Ya dituruti. Slendro monggo pelok monggo. Kepener saiki sing gender iki Guru Sinden. Oh ganti ganti sapa reng putrane kiyaine Sindu Jotaryana sing lenggahana Solo tak bel tak aturi kundur ya kundur saiki komplit ning sesuk rak berantakan sesuk sindene wae agek entuk loro wong iki sindene kecopet siji sapa Nuning kok iso murca ya murca wong nang Kertadesa milu nggone Dalang Yanto kok ana temen iya ayo nduk diparingi glathik glinding Kinupita
rada bedel. Iya. Manuk emprit. Piye Gong manuk emprit? Lincret. Lincret. Prit. Pateng ceruit. Wit. Calurutan. Durung. Manuk bedret. Ngapa? Mencret. Kok Lah manuk badet kira purwakaline mencret. Piye kok manuk bedet? Pancen tembange ngono kuwi truk nganggo guyu. Wah iya. Kali jenenge Pak. Manuk mencret. Pateng ceruwet. Riyet. Raram betan. Mrempet turut epang. Grampol sepirang-pirang. Sing jeneng lagu Gladhek Glinding iki ujian pesinden karo ujian wiyaga luwih pengendang. Gladhek Glinding terus. Heeh. Monggo dilanjut. Manuk blaka ganamung ledok delak-delak minta kadha cucuk mepet tenggo anjing gerang ning baleka angelirik amalera ngulake sandang mangane. Piye Gong? Oper Persneleng Oper perseleng sapa? sing nyekar. Sing nyekar sapa? Bintang tamu kakung karo putri. Bintang tamune. Mbak Uut karo Mas Bagong sing ngembari aku. Iya, heeh. Monggo Mbak Uut kalian Mas Bagong jumeneng sesarengan dihormati, Cok. Larang ngemen iki. Arang mepet wektune kok. Nah, Iya. Kono tak pasake karo Bagong kembar iki saiki. Kok ya persis ya, Truk. Pak. Ana sing buka wadi ndarani reng. Yang Walah. menang-menang darane ora payu yang pacare Titi. Titik sinten? Titi Jog Jawa terus Oh, darane mulai nyong karo sapa-sapa moh ya. ngoten to. Iya jelas. Coba nek kowe pacare Titik. Nek Titi arep wedok ning pinter koprol. Ayo. Kowe iso ora koprol?
Nek masalah koprol yo sih Ayo bisa. jajal. Lah ya aja lah, aja koprole lah. Heeh. Ya wis mencolot sing kaya gomblo iso. Mencolot kaya goblok. Aja. Oh lah. Tak pasake lagune ngono, Ya, Mbak ya. Uut karo Nembang apa ya? Nggih. Kalau wau pamundutane sampun pundutane sing akeh sing urung diaturke. tasih. Ngersake lagu Selendang Biru. Nggih. Njuk sambel kemangi. Oh nggih. Ya urung. Waduh bet jebulane ana priyayi kene sing uli wong gombong. Iki dudu pesek manis ning mbok menawa sing dikersake petis Petis manis. manis. Kowe paling-paling petis manis, pesek manis ya anu kepriye lah. Sing jenenge wong pesek ya jan, jabang bayi ya. Lho aja maido lho. Nek wong pesek irunge anu ambekane rak mung saimi dadi betah uripe. Alah, Ngirit ambekan. perkara ngirit tambekan ngopo? Irung dawa bolongane amba cepet le mati. Lah, aja meden-medeni. Reng. Yo. Apa, Nduk? Milih, Dik? Monggo cowok sing pundi riyen sambel kemangi napa selendang biru. Ya, wis sak keparenge wis nderek. Kok manuk. Sambel kemangi rumiye. Loh, Garapan anyar iki. jangan asal kecut sambel kemangi mangane kuper nyambut kalian lapor ning aku trimo watone pokok senermanya ayahku lunga nang enak apa wong urip ana ngalamunnya kana waktu rekoso urip bisa mono romani bune sekabut bokawe aja lali Gustine. Titumrata. Iya, sambal kemangi wis dikae sembadani. Wilujeng enjang Pak Dalang nyuwun kijing miring. Kijing miring kali wedhus. Wedhus. Mau sing dhisik lagune Selendang Biru ki monoton terus slendro wae. Heeh. Upama diselingi pelok ya kena. Sak keparinge Mbak Uut langgam pelok ya kena. Nggih. Ora keteng saimit ceket-ceket Dibolak-balik. bem apa barang. Iya.
Apa nduk milih lagu dhewe nggo nyelani pengeneng gamelane pelok kok. Ah iya arep apa? Nggih, lara asmara mawon. Lara asmara. Lagu werna-werna Truk. Lara asmara terus lagune lara mata. Lah ya ora ana lagu lara mata. Lara nguyuh. Nah, kuwi anyang-anyangan. Yo wuyuh dudu. Monggo. Ya. Senggane kocok. Tambah bintang tamu. Anak tambah bintang tamu mirip gareng. Anak kowe bagonge kono garenge. Lah iya Ki Jan malah kuwi persis banget karo gareng nang kono lho, Truk. Dijak latihan. Ayo bareng jak bareng. Ayo Cik rok lu. Cik rok lu. Ayo. Pintar. Emang kokon bareng disit-disit. Aku Jogate apik. no
joget gentenan dindek karo Kang Gareng kudune ganti Gareng, dindek karo aku ganti aku. Oh iya. Kebacut mendem kok, Tru. Genah anger anu ranana rimes Truk. Iya iya. Gilirane Walik Slendro oper Persnaleng Selendang Biru. Selendang Biru gamelane nyemek-nyemek, vokale men cetha. Heeh. Gobyok Reng, Selendang Biru. Hanya janji pokoknya. Selendang biru, selendang biru. Setiamu selendang biru. Karapan anyar kok. Anyar. Sing angel ditiru anu angger ditiru rusak. Tatapan Yo. Selendang biru. Mengko. Waduh, lagune wedhus Ya mengko. Aja kuwatir. Hanya janji. Suarane kenyil-kenyil. Selendang biru. Dulur sing pada meriksane iki. Selendang biru. Sing tak gumunke nemu nang endi mau-maune. Amung ngenaki hati. Ganti vokal kakung apa mau? Oh, coba.
ora tekan batinmu. Nang apa truk? Sing bener ya ngono kuwi. Batin setiamu jarek. Ning ora apa-apa lah. Nyong kono angger jejer karo wong ayu kan panik truk. Ngene iki didol nang Purwodadi ning Ngombol ya payu, Truk. Payu nang Jenar wong malah terus bareng weruh ngene terus golek botok. Nggo balang didol. Yo. Suwe gropak. Sendang biru Nyong gumun truk. Temenan bojoku ngomahe bone mangap-mangap lambene ambal iki nembang suarane seru kok ora ana sing mengak. ala masa Metu ngendi jane suara miki? tetapan Hei, asik. Jam 2 punjul Mas tengah 3 monggo isih nang wedhus seneng kijing miring. Setunggal mawon nggih Pak nggih. Kijing miring. Nggih, ming saimit mawon kijing miring. Heeh. Kijing miring. Gampang sesuk disambung nang Pekutan. Heeh. Pekutan. Kepareng do rawuh kono ya silaturahmi. Heeh. Awak dhewe nang Kecamatan Bulus. ayo mas Kijing kijing miring
warna-warna apa mau diganti. Ayo Mas, kijinge kijing kayu. Sing dipilih bocah sing ayu. Oh iya. Senengane tansah mesem guyu. Ning ora krasa ren jebul eneng tamu sing rawuh. Sing rawuh sapa, Tong? Ndara Anoman. Ndara Anoman. Heeh. Ayo padha nderek sowan ngersane kiyaine, heeh, nderek karo wong mburi.